Gubuk. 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 Kan Bekas duduk. Moro, nggih. Gubuk. Mau ngejak Mbak Deni mrengo. Oh nggih, Mbak Ya. Deni itu teman satu kelas dulu waktu di Oh, pernah sekolah? Romkolah, Mas. Oh, sekolah. Romkolah. Hah? Ora gur sekolah, Mas. Romkolah. Oh, berarti kol-kolah. Banyu kok jedin. Sinten, Mbak? Sinten? Mbak Kali. Deni. Mbak. Monggo, Mbak Dewi. Mbak Deni. Deni. Kupinge. Kupingku bosok dina iki. Mboten ti sempat kados niki, Pak. Mboten. Oh, mboten. Batin mawon di batin mawon. Di batin. Garingan mawon. Monggo. Iya. Iku, Mbak. Kok kaya rasa mangati lho. Monggo, Mbak. Niki, Pak. Sampeyan cethuk iki kok kaya ngerti gendruwo to, Mbak? Rumangsaku kaya enek sing mirip ngono Mas. Sinten, Mbak? Kirek ngguri omahku. Kene Mbak Niken kene. Sampeyan mriki. Masa bapakku dolan tekan kene? Lah aku gelo to Mas. Gelone Ceritanya aku piripun? gelo. Gelone napa? Soale kirek ngguri omahku ki ngetengi kucing nggon aku. Kirek ngeteng kucing iki kaya Heeh. Dadine piye? Lah yo mbok terus dadine piye? kuwi lho urusi. Ngene, omong-omongan sik karo ngenteni kirik meteng. Masuk karo ngenteni kirek. Lah kan penasaran anake kucing karo kirik apa ya ta? Wah, piye kuwi lho omonganmu sing genah lho. Ki Mbak Denko lho. Alah. Mbak Den Nggih to. Saking ngriki to. nglunyu lho. Kula, Nggih. Dik wau. Nggih. Nggih. Pun, maem, pun. Oh, cuek cenan, cuek. Kalau Mbak Niken tadi sudah makan belum, Mbak? Sampun. Alhamdulillah. Nggih. Pun cukup nggih. Sampun warek alhamdulillah. Nggih. Dugi mriki jam pinten, Mbak Jam Niken? kalih wau. Jam kalih lho, penak cepet. Seneng nggih dapat ditangkap kare masyarakat Gondang Kulon. Nggih, Mbak Den. Mboten remen kula rawon, mboten remen. Oh, rawon. Remene mie ayam. Mie ayam nggih. Mie ayam mawon. Nggih, sing ayame tasik saged nelek niku lho sing. Ting. Nesu, Gak nesu. nyambung banget. Nesu. Seneng nggih ditangkap anu kok Rawon. Tekan ngendi lho? Dik Niken. Dalam Coba Cak. tangannya mana? Minum jamu sambil diidik-idik. Cakep. Wah, gila. Cuma kamu yang paling cantik. Ah, Minum. Minum apa? Ayo. Minum apa? Apa gak ngelal? Minum susu Denko apa piye? Gak. Ayo. Dengar ini. ojo ngono to lek. Solak-lak iki jane apa lho kowe? Lah iki pesinden apa jene Algujo. Dik Niken sayang, Jejer sinden kok malah plas-plas aku. minum jamu pakai jeruk nipis. cakep. Cuma kamu yang paling manis, Dik Niken. Ah, Minum. Ayo meteor. yuk minum apa ayo? Minum jamu. Godhong blarak. Jamu kan. Jamu godhong blarak. Koyo enak. Oh, urung diteliti ya padha raruwe ya. Cuma kamu yang paling galak. Wis mecicil ben urusanmu. Iki wis tak pageri, Mas. Rumah tanggaku, rumah tanggamu. Waduh, nata tembok iki. Lah iya, mulane aja blakrakan rene kowe iki kok Lah iso. ngono ya ora omong-omong. Ora Minum ngomong. jamu. Ning ngisor truk. Cakep niku. Cakep. Rupamu kok remek. Wales, Met. Suri kaya. Oke, cakep. Yo. Tuh, kowe iki balesmu Komen apa yo. kok terus malah mbok yane iki piye to kowe iki? Wah, Balesmu apa lho kowe? Golek Purwakanthi angel. Ayo sing dicethano sing penak no. Ora ono. Minum jamu. Kok jamu? Liyane jamu merenek kaya. Iya. Do ijol ta tak mbeh 50 ya. Lho, ijol tambahi 50 mbok kira kerupuk to piye kok iso? Galakane. Iso. Aku moh 50. Heh? Aku moh 50. Pinten? Selawe ae. Lho, malah larang. Selawe. Saiki dites nembange kaya apa? Ya, nembang. Nggih. Gubuk asmara dibawani. Iya. Sampeyan sih ya, Dik. J. Sampeyan iki wis tak unggul-unggulo ning kene. Ya. Ya. Sinden kondang ayu saka Ngayogyakarta. Ayo rantuk maju. Aku piye, Mas? Ayo apa gak? Oh, ayo. Sampeyan wis to. Wong Kaya kok kepeksa. samping
kok ngarep kok nguri tetep Piye? Sik to, Kok ayumu gak kok cetha? ayumu kok madhep rono. lah kan ya penonton yang sebelah sini pengen ngerti muka gua. Mukanya aja kayak kepala tepak. Malah kelingan komeng aku. Komen. Sing ini ku nggih. Iya. Ayo. Ayo Dedek. Mas aku nembang sih ya. Heeh saya. Ya. Lah nembang kok kondo kaya apa nang pasar. Iki jenenge wanita soleh kabekti karo sing lanang ngono. Nah, Iya. iya. Iki apa? Iki kanca kok. Sampeyan gak ngakoni aku berarti. Anu ya istri. Ojo istri. Dan apa ta? Gendaan aja. Oke. Duh. Wah, iki malah keras nah gendaan Ora aja. apa-apa ra melang biayai. Lah nyapa biayai keluargamu? Anu iki gendaan tapi mangan jaba. Iki tukang kok piye mangan jaba. Ora resiko. Lah nggih. Ayo, Dik. Ayo. Ayo. Kang bojomu kok dicekel kono, Kang. Alah kersane nembe M kok. Apa Males. Nyengkar. Nyingkar nyingkur. Kaget. Bagus sekali suaranya ya. Bagus. Kang, Sinden iki kok bojomu kok buta to, Kang? Weh aja nggarai. Bantre ra kaprah e. Sinden ra umum ki. Aja ndredeg ya, Dik. Sinden ra dirubung laler. Dirubung laler. Pancen tanggane awake dhewe iki suarane banter. Iya ora apa-apa ya Mas dimaklumi. Ora apa-apa sesuk ya digolekno obat Gramason ya. Hamason yo. Obat suket. Ben garing. Piye? Ora piye-piye. Tane nyingkar Kaya pentek. nyingkur. Sing kono genti. Nah, niki lho. Keluarga sing kae, Nah, keluarga iki Keluarga remuk. suarane keluarga Sakinah remuk. Yuk, enak. Sakinah kok utang. Nembang. Nembang no, so adan. So, nembang ya. Terus nih kayak kono mau lho. komeng. No, mang teko kono. Marai bareng. Kowe rasane Lingsem, yo. Lingsem. Saiki. Sisuk bar bodo. Guru tak. wani kowe karo bojomu. Sabar kok sing wani sapa? Langsung cekel-cek. Sama sing wani. Sayang. Enggak, nanti tak bakarkan gendeng. Dek selamat gak krungu. Yo, Nanti tak bakarkan gendeng ya. Bojo apa dipangani gendeng tak bojo kaya barongan. Sayang nanti kita nanti beli makan ya sayang. Beli makannya apa? Hamburger spaghetti. Wah, Bisa enak. ya sayang ya. Enak banget. Alah wong hamburger spaghetti pamerno nang ini godang kulon. Dan nyapa? Aku makan apa? Wes tapi tak peseno. Apa? Asem-asem koral. Semasem koral ki apa? Merutuk. Gila nang kafe. Mas, Dalam- besok kita bulan madu ke Bali ya? Aduh itu terlalu dekat. Ke Korea. Korea nanti kita ketemu Kim Jong Sun. Iya. Ke Palestina. Palestina. Jangan nanti kena Kaya ujian. Jangan. muda, wong kowe teko Rejoso bingung Dek. Teko Cina, teko Korea. Ora usah buka wadi we. Alah. Aku bocah ning ndi Mas aku Mas? Rekreasi ya sing apa ya merasuk. Merasuk Mas. Awake dhewe tetep lengguwo. Takone gua. Awake dhewe ndelok suasana lowo. Nggih bener nih. Teng gua ajeng topo broto blungsungi dadi ula. Iri. Pesugihan. Terus nanduk, terus no. Kowe mbun dintosi kali Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek, Kapolsek. Kapolsek. Sosolan. Lingsem. Lingsem yen kek mutan
Tuhan kang kawuri. Bayu. Bayu. Wajahe kok datar nek papane ngono to, Jen. Sampeyan dititi karo bojone sampean. Kersane. Aku nirone mase. Sayang, kamu keringetan ya, sayang? Iya. Lapar ndak? Lapar ndak? Aku basah. Oh, kamu Ya, basah. berkeringan. Basah. Seluruh tubuh. Kamu keringetan ya? Oh, terpal mana terpal? Hei, ibu jo apa nggo gelar pari tak kerukep. Gundang. Mboten kathah tisu. Ya semio-mio. Ya, tresna tulus. Aku ki. Sampeyan ae, Mbak. Aku. Nggih, sampeyan ae yang. Nggih. Yang sapa? Kayang. Yang putri. Kamu manggilnya aku Bebek. Iya, Beb. Aku manggil kamu Cinta. Oke, Bebek. Iya, Bebek apa? Bebek goreng. Oh. Wah, lalapan nih. Anjan kene ganti panganan mangan Piye, Cuk? Lho. Kaya karo kancane ae. Nyelok bojo dipisoi piye to kowe? Aku ngene iki, dadi saking mawata baroma. Dadi membiasakan kebiasaan ngono lho. Kowe iki miso. Ndak usah diromantis. Aku tahu karo kita ge romantis malah salah kaprah. Oh. Karepku ki mulai tanggapan takon dulang ngono. Hah. Tanggaku liwat. Kayak apa loro kok didulang ngono lho. Dan ketok mesra lah kok malah jare wong loro. Oh, berarti itu panggilan saya. Oh, Ya, sampeyan manggil kae piye? Cuk. Dan nek sampean manggil Mbak iki piye? Blung. Cuk blo. Ya entekke. Tresna tulus nadyanengku bekas Ya di langgamke. Ya. yen liwat aku kelingan biyen tak ing jagat babak tulisan warna
penak ayo. Gugup kae kebak crita wayawangi nganti Penak tenan yo Mas yo. Yo. Ayo. Mas. Mas Eh. Komet. Apa ta? Iki paling biyen bekas supporter bal-balan, Mas. Enggak. Yo. Penak tenan yo. Yo. bojomu ki lho mbok diurusi lho Mas. Alah kersane wong ajeng kula ijolne ya. Lho. Kok ora sayang bojo iki lho. Lah nggih bojo kok dijol iki Ayo. jane barang apa Kaya lho? Aku yo gelem dijoli Mas Yusuf ae. Yo. Aku sing megah. Hah? Nyapa kok gah? Ayo kek anu mangga. Aja ngono. Eta Mas. Wong karo Mbak Tatin gelem karo aku kok moh. Lah ya. Jane nyuwun Yo sewu. sithik-sithik dulit-dulit ngono. Oh ya, nek meng ngono nek akeh ya ora apa-apa, Ding, mangga. Sampeyan iki sejatine pun nikah apa dereng, Mas? Kula Nggih. dereng. Loh. Lah piye ta? Mboten napa-napa. Mas Yusuf niku tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Ora. Wis prei iki makane mayang nang kene. Prei mawon. Nggih, iki Sekolahnya ndek ingi saiki mayang. Piye Mas Yusuf oke. Nggih, mangga. Masuk poga lah. Masuk. Dikokno. Kok ngene kok keleke sumu gitu deh. Aku eling canggonmu. Ya, Pak. Oke, Bro. 12, Bro. Gawean lawas ya. Wis jenenge menikmati ngene iki. Lah, iki jenenge meresapi. Ayo dilebokne Mas Yusuf yo. Oke. Mangga. Mas Yusuf dilebokke piye to iki? Anu lagune iki lho. Lah nggih, lah. Aja ngono sampean. Sampeyan ngendikane wau ngoten. Ayo Mas Yusuf dilebokke ngoten. Lagune urung rampung nek ngomong. Kang bojomu urusi kan? Oh, gelot to piye? Dulu, sabar. Ayo teruske. Oh, wis subuh. Ya, Bra, wis subuh. Dagake. Kayak Kang Saran yo. Ki sinden kok begal jane kok Aja udur. galake ra kaprah. Klithih kuwi klithih nek cara yoja. Kelebon sih dene. Iya. Kelebat. Mangga. Aku ngantek melok ngene. Catatan sajroning ati. Catatan lontor saya marah ati. Aku kowe dadi garwa Oke, luar biasa. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Badhenku teng mriki mawon badhe teng pundi lho? Aku Jenengane teng mriki mangke ngantos sak jegleke listrik. Dadi guyu. Bojomu guyu. Ya laki iki. Biasane piye? Niki nggih nyuwun sewu Mas Yusuf nggih. Pripun? Nggih ingkang kepareng lenggah teng mriku nggih sampun Pak Lurah, wonten Bapak Derek Posian, Bapak TNI, Bapak Camat nggih. Niki menawi dikeparengaken mbok pilih Bapak Lurah minggah teng pepangan ngoten pripun monggo. nggih. Kersane paring dawuh. Lah nggih ngoten niku. Ya disepoti Mataraman. Nggih, katur dumateng Bapak Lurah. Kula aturi jengkar saking Palenggan Bapak Sugiarto. Sing apal biyen tau ditanggap kok. Nah, monggo. Kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju ing Pembangunan. Monggo.
Pak iki Mas. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak, panggih malih. Panggih malih. Tahun kepungkur nika alhamdulillah matur suwun jenengan nggih tasih awet enem lho. Saestu nggih bagus saniki kemajuan. Alah, nggih, Kangge tasih. biskat Pak. Tasik panggah. Lah Pak. Delok sangu biasanya. Lah napa to Pak kok jenengan kok sok Pak Lurah ki Kados winginane to. Napa Pak? Kados winginane ngoten to. Alah lah nggih. Ngoten repot. Nek kula niku mboten ngoten-ngoten niku kok. Pokoknya saged panggih. Nggih. Pun alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Nggih, Mugi-mugi sehat. Sehat nggih. Nggih, pun ngaten mawon. Kula nggih, Pak. Kula nggih, Pak. Kula, Pak. Sungkan kula kalih jenengan. Lah, Warga kula niki. niki Nggih. kersane. Lho kok kersane piye iki kok modele kok nesu nyapa lho kowe Mas. Ya terus kon piye? Menika lho panjenengan Bapak Lurah. Oh nggih nggih. Nggih Pucuk luar biasa. pimpinan nggih menika beliaunya, ngoten lho. Nggih. Monggo Pak. Kalih wargane nggih menghargai, mengayomi, Mengayomi. menyayangi, nyangoni. Ya, nanti kula sangun nggih. Alo, lah. Ampun Pak. Ampun ngoten lho, Pak. Ampun ngoten, Pak. Ampun. Ampun, Pak. Ampun. Ampun kok men ngecek ae kok iso ampun apa. Nggih. Jenengan paringi sehat mawon nggih. Sehat nggih, sing penting sehat niku napa to anu nyekel dhuwit kata-kata nek mboten sehat nggih malah kacau. Lah, bener. Penting kula sehat. Tiang gesang niku sing dikarepne namung sehat. Ya ndang medono ora masalah. Oke. Terus? aku tak karo Yumi iki lho. Kowe kok kenal Yumi sapa Iki kuwi? wis nggih anu sing Aduh disaweri. 2000. Ah. Wis ra masalah darene. Wong kuwi kudu wajib bersyukur. nyun sewu. Aku mbok kira iki nesu no. Lah iya. Iki tak syukuri Dik. Iki uang saweran sing ikhlas. Bener. Berarti mbak anggap Pak Lurah Ora ikhlas. ikhlas jelas. Lah nyapa ora ikhlas? Lah kono mbanci rada beda-bedane. Wong kono dilung kene dilung. Lah kok aku sehat ya, Mas. Oh, berarti dina iki golek pangan Oh, dhewe-dhewe. nek tangan dhewe. Kowe karo Yumi. Yo. Aku Pak Lurah tetep. Oke, yuk keliling. Kok mbok kon keliling kok kon apa? Lah nek sakmene iki 20 apa kok akeh aku to kowe. Iya ora? Kowe ape ngemis karo warga kene kowe? Oh iya. Ayo Mas, Jan. Sampeyan dijak ngemis itu, Mas. Oh iya. Ngawer ngawur ora. Mboten ngoten Mas, kome tegese Pak Lurah niku namung Nggih, gojek mawon. Gitu Pak nggih. Nggih, ngertos. Nggih, mboten Penting enten. sehat mawon ngoten. Ah, Penting sehat. sehat. Sehat itu penting loh, Mas. Nggih, sehat. Monggo Pak, ngatur. Gak sehat dilungkas stroke. Monggo Pak paring dapur piye. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten wau nggih sampun sambutan tapi wonten sing supe. Kula wau mandhap langsung diprotes kalih Ibu PKK. Wih. Protes pripun, Pak? Nggih, protes ngeten ndak? Kabeh disambuti salam PKK-ne mboten terus sing ngaten. Lah niki di Nggih. susule melih, Pak. Nggih, dados kula matur suwun sanget. Sedaya kegiatan menika wau ket injing ingkang masane sedaya niku nggih Ibu PKK. Dados nggih protes wau mboten kula salami ngoten. Ingkang pundi lenggahipun Ibu? Kuatah lha niku. Nika. Ah, Ibu PKK. nggih. Ibu kader, Ibu PKK kompak nih. Niku wau sing foto Nggih. wonten ing macane ngoten. Wah, kula dicubiti pipi kula, Paham, nggih. bokong kula disogroki. Nggih Pak Dalange nggih sami mawon. Padha kula ya dingosenke. Nah ini ya malah seneng iso Diambung kok, akrab. Kak. Diambung kok, Kak. Wah, aja ta. Nggih matur suwun sanget dumateng sedaya penonton ingkang sampun ngregegaken suasana ing dalu menika. Nggih. Nggih, mugi-mugi ngundang kulon tetep kompak. Amin. Kebersamaane pun. Sing kula salut ing dalu nika wau pun kula sampene. Kekompakane masyarakat, lembaga desa, RT, RW, Linmas, Duwoyo mandhap. Lahir batin alhamdulillah saged bantu kegiatan nika. Kelas lahir Kelas batin ya. ya, Matur suwun luar sanget, biasa. nggih. Tepuk tangan kangge Untuk sedaya warga mriki. Gondang kulon luar Gondang biasa. kulon selalu kompak lestari. Alhamdulillah. Nggih, Pak nggih. Nggih, niki jenengan ping kalih nggih. Nggih, alhamdulillah tasih ditresnani warga Nggih. mriki, Nggih, Pak. sing- Mangke nek pun ping 3 bonus tunggal nggih. Alah, ciri sapa, Pak? Oh. Ngeten mawon, tahun ngajeng niku tanggal pinten mungkin kula sing DP mawon. Pripun? Kowe iki ilmumu ya ilmu welut kaya kowe iki. Men orang liya ngono. Nggih mugi-mugi tahun ngajeng panggih malih. Amin, Nggih, amin, toh? amin, amin. Amin. Sedaya saged panggih kados semangat menika. Amin. Kados ngeten iki Nggih. nyambung silaturahmi to, Pak. Nggih, Nggih, Pak. toh? Nggih. Nggih.
Nggih niki wau memang ngaten dados memang niki upayane masyarakat Gondang. Alhamdulillah sembah nuwun sedaya warga Gondang Kulon mugi tansah rahayu kathah rezekinipun nggih. Amin nggih. Monggo Pak badhe ngresake tembang napa? Ben Didi Kempot. Lek riyen kan jenengan kali buke. saniki pun supe ya. Oh mun supe. Nggih, mboten apal lagu-lagu. Oh, lah kula kinten pun supe kali buke. Lho kok supe kali buke piye? Lha niku ya. nyonyae dateng mriko. Nyonya nggih Pun napa diaturi minggah pindah. Kedhe nggih ngoten. Soale monggo kedados sepatu ladan. Ibu penggerak PKK Desa Gondang Kulon Ibu Ida. Ah, perwakilan ibu-ibu PKK. Nggih, Ngeten. kesane minggah. Monggo Bu. Nah. Yun di Batang, Ibu Kepala Desa. Dicengkar saking Palegan. Monggo Bu. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Bu Lurah. Alhamdulillah. Lurah nggih. Alhamdulillah tasik panggah. Panggah piye maksudmu? Mate gapyak. Ora ngono. Ape omong Oh, reno-reno. Bang gapyak. Tasik panggah pancet ki Bu, riyen teng Gondang Ler nika rak jenengan nembang napa nika Didik Kempot. Ah. Napa nika tembang kangen napa Tembang napa. kangen, nggih. Saniki monggo Bu, napa niki ngaturi napa? Pun pokoke nek jenengan sing nembang pun genah cair ngoten. Iki mau tas kula ketinggalan ya. Napa? Tasik. Alah, kersane mungkin kula pendhet man. Kowe Oke, apik ning ngono. dadi abdi kok ngetek men Lah nyapa to? kene oleh setoran ya mbok saut ngono lho. Rupane ngasih kaya kotak amal. Lah iya lho. Ora siku. Nggih. Monggo Bu. Nggih. Oh, nggih, monggo. Kowe ki Nggih. kaget murah kaget lho kok omonganmu lho. Pun diangkit mawon kula pun paham. Bu Lurah Paham nggih, berarti. lintang asmara ta nggih. Alah, pun apal monggo kali Pak Lurah, engko Pak. Lintang asmara. Napa to Bang Dereng ngendikan kok sampun jenengan pun apal. Kowe kok wis ngerti kelangenane Bu Lurah ki lintang asmara. Wis ta. Anu ta. Ya Pak No. Nggih nyobi mawon, mungkin dibantu nggih Mbak Deni. Nggih, lintang asmara. Nadane sing ngerti ndek mawon nada. Oh. Nyuwun sewu Pak Lurah lagi jejer kali buke kersane syutingan nggih. Maju. Hah? Mepet terus. Kowe kok kintil ngapa lho Gus? Kowe model iri lek pasangan Pak Lurah kali Bu Lurah kita serasi iri kowe. Mikku dijaluk Bu Lurah. Lah niki ates enten mik to kok. Iki lho jenenge serasi kaya ngene iki ora kaya kowe karo bojomu angger jam kok tukaran. Merdeka kudu. Ora napa-apa Ora merdeka. ana urusane kok merdeka to Mas. Mas, Bu Lurah karo Pak Lurah sampean karo aku kene lho. Alampun. Langsung untuk tembangan. Iya, mangga lintang asmara. Lintang Pak Lurah asmara. kalian Bu Lurah. Gondang Kulon bergoyang cok. Sikat Pak. Siang Batara Ratri Asik tepuk tangan kagem Bapak Lurah luar biasa. eling manise ati Bantu niki Pak Wo. Terus Pak Sare. setiaku Terus pokoknya terus. bisa anduweni Iya. marang sang Tiasu Laksmi Gangen anglim putih
ati setiaku bisa adueni marang sang Hyang Laksmi. Tresno kinarya tombo susatro ning batinku sangat ngrasa atimu tresnaku tulus ning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. senadyan nyawa oncak saka raga wis tresno ra bisa dipisahno Ampun. yen wis tresno ra bisa dipisahno. Luar biasa. Suwantene Pak Lurah kalih Bu Lurah pun klop pun cocok. Kon ambyar ngoten nggih. Nggih. Pun sae pokoke skeca Pak lho. Nyuwun sewu jenengan kula aturi minggah niki kedahe warga kan pun ngertos lho. Niki lho contoh Pak Lurah sing rukun kalih keluargane insyaallah saged rukun keluargane. Ngono lho Mas. Amin amin ya Saged rabbal iki alamin. patuladan. Ngono ya apik. Kok ngono ya apik kuwi kok mbok kata-kata piye? Nggih matur sembah nuwun Pak Lurah. Nggih, matur sembah nyuwun ngapunten sanget. Sami-sami kula nggih ngapunten Bu. Nggih. Nggih monggo ngunduraken. Matur nuwun. Sik to iki aku kaya bakul mik yang mbok kena kabeh iki jane apa lho. Nggih, nggih. Sembah nuwun Bapak Lurah Nggih. saha Ibu. Nggih Mas ngeten iki lho Mas nggih. Lah nggih, niki wae anu Mas Nanang. Oh Mas Natang, Mas Nanang badhe nembang, badhe nyumbang lagu. diaturi minggah mawon Lah nggih. nggih, diparani nggih. Mas. Ya. Monggo. Dipuruki mriko? Lah nggih no. Oh. Lah niku lho teng Anding Demung, teng Oh, Andinge. alah nggih Mas Nanang. Lah, Monggo, Mas nggih. Nanang. Ah, nggih atas. Anang si buta. Iya to. Buta ya. Oh, nggih. Niki suwantene wah, Wah, kepenak suwantene iki. elok. Biasa. Iya. Nggih, Sopo nggih. iki? Awas hati-hati. Mas Nanang niki pun sering nek nderek wayangan mesti nyanyi. Suwantene nggih penak niki Mas Nanang. Wis tau ngerti kula. Oh, monggo Mas Nanang. Nggih. Nah, awas sampean tangga, awas salaman, Pak. Nggih. Nggih. Sae. Nggih. Kualik. Diwalek. Komat ya kurang ajar komat iki. Padake wong nyumet rokok diwalek. Jenengan kok langsung ngertos nek kualik to nggih? Ya wong kulino mulak-malik aku. Oh, Weh. ben. Mangsang. Der. Monggo. Nggih, saderenge sugeng dalu Mas Yusuf. Wah, Sugeng dalu Mas Nanang. kula pinanggih panjenengan wonten cengkok ngronggot niku Nggih, saniki nggih. tambah ganteng panggihan niku. Wah, alhamdulillah. Oh, mah. Sik gede. Nah, niki Kok ngerti nek sampean tambah ganteng lho asal usule kondi kuwi. mambu. Mambu. Nah, mambu saestu. Oh, wong ganteng ki mambu berarti. Enek ambune. Lah nek ya sampean biasa ngopi to, Mas? Kula to. Nggih. Oh, bendina. Lah bar ngopi rasane ngopi pripun? ya malah piyuh wis apa-apa wis mari ngopi nyawang dene ya ketok padang nyawang pesindene rombongane Mbak Niken ya padang. Lek komete ngopo lho? Komet nesu. Kayak ngene. Kopi
Mari ngopi kita padang. Maksudnya niku sing padange urung tak anu aja kesusu ngene dhisik to, Mas. Ketoke lho kondi. Lho, aku ki urung ngomong kok aja kok kesusu ngene dhisik. Rasane kula kudu Iya to ki. Eh, Mangsaku. Lah kopi yo sak trek tangki yo pangka peteng wong dope pedhot kok. Sing tak maksud padang iki ora padang dope. Lah napa? Nah, padang dope jelas mboten mungkin. Lah nak padang napa nih? Padang atine. Wah, Atine le. Oh. saya luar biasa Aku Pak. tuh kula terang ratap bar ngopi ketok puadang. Ampun kesusu ngeten riyen. Wah kula wedi suwe-suwe. Kula mboten cek ngeten tok, rasane kudu njungkel ping 3 Oh, aku. ngeten kula bedheki, mboten nak kula kurang ajar mboten nggih. Mboten. Teng anu gondang kula niki penontonnya sekitar pinten? Lah. Poh, 500.000. Alah berarti ra paham. Kok iso ora paham? Iki pengen enek sing delok gak enak iki. Ya mboten enten ta wong kula ketok. Ya. Monggo ngaturi napa? Sampean badhe nyanyi napa badhe? Kula tak nembang anu Mas, ngapunten iki sesuai kalih keinginan kula nih. Nggih, pripun? Mendem wedokan mawon. Oh, nggih. Yo sampean seneng karo wong wedok sapa? Sing menak-menak mawon ampun angel-angel. Ya Lah, wong. Sapi. Ngono nek ra ngono ya wedhus sing ben. Ngono kae kok. Kok geding. Rumangsaku kok. Engko anu Kang Komet sampean tak gonceng kok dolan ngene abae tak gonceng numpak sepeda motor ya. Sing komet sing pundi sing dodok sing Kono pundi? no Kang Komet. Mas Anang. Nggih, Sing pripun Mas? komet sing pundi sing dodok sing pundi? Niki lho Mas Dodok. Lah sing komet. Nika sing rada elek ning. Sampean kok yo ngertos lho nggih. Kula ta? Nggih. Alah syukur ngawur niku aku kula kok. Ah, nggih to, Bang. Bang. Lah nek aku piye nek aku? Alah kowe ora sahano mundak gedhi den kowe. Awakmu mundak segerdu aku mbok bleki ngene wis ora susuk aku. Pamane Mas Nanang. Nggih, Mbak Denko ki tesik legan, terus seneng karo sampean. Sampean kira-kira trima apa ora? beda keyakinan kok niku. Kok iso beda keyakinan? Agamane beda. Mboten niku asli beda keyakinan. Bedane pripun? Kula yakin gelem ladeni mboten kok. Niku akhirnya. Sampean golek to, wong lanang ki iso berpikir, kalah rupa menang dupa. Oh, nek kula ya kalah rupa menang anu apa? Menang rupa kalah dop niku sing mesti. Malah terbalik. Tapi ganteng kok monggo Mas Nanang. Nggih, nggih. Luar biasa lah Mas Nanang iki. Sedaya menika namung gojek kok, Mas. Gojek, Nggih, pun santai. Arek mawon. gocengnya sampean lho Mas, Dodok. Saged ya goncengke kula. Pun to mengke sampean nek kula goceng langsung jurusan akhirat. Niku genah niku pun. Mas Yusuf boten gonceng. Mboten. Ora nek Mas Yusuf ora wis iki sing daftare karo sampean tok. Sing paling tuwek ya Mas, paling tuwek. Ndak nek Mas Yusuf ndak. Wah repot iki Ora. aja dikono motor. Nek model ngene iki montore khusus. Motor apa? Ya sing nenggone game zone lho sing nenggon. Enggak. Monggo niki Pasangane sinten jenengan? pun kula manut pokoke wedok ngoten. Oh, angge. Oh, ngaten. Sing dereng nembang sinten monggo manut Mas. Nek Gak kali karo aku, gak Nek karo Mbak Denko aku. piye kali Mbak Denko? Karo aku ingin pokok. Sembarang wis karepmu. Oke mulai kok aku mbok terne. Apa yo gelem Barang wis to. Apa yo gelem ngeterke sampean Mbak Denko? Urun. Lagune mendem wedokan mawon Mendem sing wedokan. gampang Engko tak gampang. golekno 20-an ning guyangan kon. Aweh ora apa. Rumangsaku kok. Menika anu Mas katur kangge kanca ingkang saking Surabaya nggih rawuh. Oke. Mas Waris Sugiono. Nggih, Mas Waris. Mas Waris. Sembah nuwun rawuhipun. Nggih, monggo mentem wedokan. Yo. Nggih. Yo. Ayo yo yo yo. Mbok Mbok kene. Mbok menyanti to, Mbok aku ora tak ketok lho, Mbok. Anter kliru arae. Kabeh iki butuh dituntun ke jalan yang benar. Aku njaluk dikawinke. Penak suarane tenan. Alah ngeten iki nggih hajar kok, Mas. Walah kula yo meng ajar. Nggih. Tak ajar saiki apa piye? Lho, mesti belajar nyanyi lo tak ajar jane piye to? Sampean kok mboten Mas Nanang, Mas Nggih. Nanang, kok mboten derek lomba-lomba nyanyi?
peh mboten isin kula. Niku lho sing teng Indosiar Lah niku nderek lomba-lomba apa, Kak? Ku apa lah. Rupake piye? Lah ning laut kok. Kuwi lumba-lumba. Lumba-lumba. Iki lomba kok. Monggo. Ya. Sorry, Mbak. Karo sapa Karo sapa, Mbok? Karo niken apa piye, Mbok? karo kirek piye? Lah po ngatasi Wah, lho. iya. Po ngatasi sampean nek karo niken barang iki lho. Engko niken tak goncenge Mbok nek mulih, Mbok. Iya. Tak terke mulih. Jurusan Langsung akhirat. modiar. Sing penting ana nyawane. Monggo. Hey. Hey, hey. Oh, oh. Hey, hey. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole petane apa? wis seroh aku kok Dijak Aku wedi aku. Ngelopo parutan Sakmono. Iya dole rapine paling penting golek gawean Aduh simbok penting kawinan Aku iki mbok wis mandeme doan Aduh simbok ra bisa turu Hawan bengi pengen ketemu Ora gampang bertujuan Kudu bisa golek sanjangan Yen kau nuruti mandemu Apa pucuk kok kakani aku Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit tak nggon nikahan Iya dole bungane mboke muga wae bisa kelaksana hey hey oh oh hey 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 oh oh hey hey Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole
simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem doan aduh simbok ora bisa turu kawan bengi pengen ketemu ora gampang berbujuan bojo bisa ayo sedang banget yen mung nuruti mandemu Matur le. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit tak nikan sampun katur Mas Yusuf. Matur nuwun Mas Nanang. Nggih, sami-sami. Oh, saking Abah Yasir nggih, sembah nuwun. Sami-sami kula dongakne nggih rezekine sehat, rezekine kathah sampai grogi. Nggih, amin. Niki nggih. Nggih. Enten sekedhik Mas Nanang. Nggih, Mas Yusuf pripun? Yumi. Waalaikumsalam. Suwuk yo. Ya Allah. Suwuk ki disebul kok dituk pripun to jenengan iki? Lek dadak. Pripun? Niki mang sukake Mas Nanang. Nggih, Mas Yusuf. Niki wonten bebungah saking Nggih. Mas Yusuf. Nggih, Mas Yusuf. Purun mboten? Purun. Oh nggih, Mpun. Mengke kula damel jajan kalih sing Mas. 50 Kok harus sampe tak anu golek manggo ning goyangan. Ora. Kene sing minangka. Kene wong trenten kok Mas. Kene dhuwit mik lho nyewa ki lho. Iya, tenang Engko tegi jajan harus sampe ning goyangan. Ora guyon. Matur nuwun ya Mas ya. Sami-sami nggih mugi-mugi Mas Yusuf tetep sehat walafiat. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Semanten ugi panjenengan Mas Nanang. Amin. Kagane yo ditungakno Mas Ana. Nggih, ugi kanca-kanca para wiyaga nika utamane sing demung nika peh teng mburi kula ngundak ganteng. Sing demung sinten? Duka namine mboten anu ini. Mas Moko nika. Oh nika Mas Moko. Mas Moko. Ganteng ya namine. Lah nika Kaya Dhuwur. Woko channel nggih nika. Kok iso Woko channel piye to? Moko. Mas Moko. Nggih, sembah nuwun Mas Yusuf nggih. Sing dene Mbak Denko tungane Oh, Mbak Denko muga-muga panggah gedhe ae wis aja wis gen ngono ae. Kleru Apa? Sing ditungakne ning kene. Lah ya nang kene aku ki genah, nang kene aku transene madhep rene kok. Oh, iya. Dungane apa dungane? Panggah sehat walafiat monggo-monggo awake ben panggah gedhe wae aja rubah. Wis gen ngono wae ben mundak anu. Sip. Kanggo Mas Komet tungane apa? Kanggo Mas Komet kalian Mas Dodok mugi-mugi jope lancar. Amin. Ning weling kula setunggal lho Mas Komet Mas Dodok nggih. Napa, Mas? Ampun kados winginane teng Bulu Putren apa kudu adem panas mawon nika ajenge kula unggahe. Wah, Mas Komet iki piye? Arep tak suwuk lho kok. Wah. Sing kali anu. Lah nggih to jenengan ngoten niku pun santai Mas. Nggih, matur. Awas ndah sesek. Tak kira pinggir ngisik sesek pito sikil to kok Mbak. Sikil sik kaya. Atas-atas mana? Heeh. Nggih. Ya. Nggih Mas Yusuf, menika Nggih. tetembangan sampun. Sampun. Bapak Lurah nggih sampun minggah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Niki Mas Ana nggih minggah. Nggih. Niki dilajengaken sindene napa tasih wonten melih. Mbak Via